Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Niki tasih nerangake kitab Jawahirul Kalamiyah itu bab terakhir ini al-khatimah fi masail muhimmah. Jadi pungkasan jelaskan masalah-masalah yang sangat penting. Niki dugi soal hal li hadhil mas'alah nadirun fil makhluqat. Begini hal li hadhil mas'alah nadirun fil makhluqat, ay hal yujad fil makhluqat syai'un natahaqqaqu wujudahum anna la narahu. Bismillahirrahmanirrahim. Soal hal apa toh iku li hadhil mas'alati, kedua ikilah masalah nadirun utawi tondi utawa perumpamaan fil makhluqati ing dalem para makhluk. Ai hal yujad tegese apa to den temu fil makhluqati ing dalem para makhluk apa syai'un siwiji-wiji. Na tahaqqaqu kang nyatakake sapa kita wujudahu ing wujude syai' ma'anna sartane sak temene kita iku lanarahu ora ningali sapa kita ing syai'. Jawab na'am, iya. Wadhalika utawi mengkono syai' iku karuhi kaya dene roh. Fa inna krana sak temene kita iku nahkumu ngukumi sapa kita biwujudiha kelawan wujude roh. Wa illam nahdo senajan ora merkoleh sapa kita bisyuhudiha kelawan ningali ing roh. Hai sunara krana sekira bisa ningali sapa kita maing barang laha kang tetep keduwe roh minal athari bayane saking pira-pira laku. Ma'anna sarta sak temene kita iku lanaroha ora bisa ningali sapa kita ing ruh bil absari kelawan pira-pira peningal. Walan nudrikulan ora bisa memahami sapa kita hakikataha ing sejatine ruh bil afkari, ora bisa memahami bil afkari kelawan pikiran. Wa kadzalika lan kelawan kaya mengkono napa niku roh Allahu ta'i Gusti Allah Subhanahu wa taala. Fa innahu krana sak temene kelakuan iku wa illam narahu senajan ora bisa ningali sapa kita ing Allah bi absarina kelawan pira-pira peningal kita, walam mudriklan ora bisa nemu sapa kita hakikat dzati ing sejatine dzati Allah bi afkarina kelawan pira-pira pikiran kita iku nazim iku nazimu netepake sapa kita biwujudi dzatihi kelawan wujude Allah, kelawan wujude dzati Allah al mausufati kang den sifati apa wujudi dzatihi bi sifatil kamali kelawan pira-pira sifat kasempurnan. Nadron krana ningali lima maring barang naro kang bisa ningali sapa kita bayani min athari sulhihi bayani saking pira-pira labete penggawean Allah al-badi kang edi apa sulhihi subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu maha suci sapa Allah wa ta'ala lan luhur sapa Allah. Asyahidi kang naksani apa sunihi lahu maring wujudu dadihi bilisanil hali kelawan barang kang den tuduhake tingkah wal maqali lan dawuh. Jadi niki nerangake nerusake sing kala wingi mengenai bagaimana cara mengetahui Allah tanpa kita melihat zatnya Allah. Nah, dari situ apakah bisa kita mencontohkan pengertian tersebut? Perumpamaan itu bagaimana agar bisa kita pahami secara gamblang? Jadi pertanyaannya, apakah masalah ini bisa dicontohkan agar bisa diterima oleh makhluk? Maksudnya bagaimana? Apakah bisa makhluk itu mempercayai wujudnya Allah padahal kita manusia tidak bisa melihat zatnya Allah? Jawabnya bagaimana? Na'am, iya. Masalah tersebut ini seperti masalah roh. Bagaimana roh? Kita menghukumi adanya roh walaupun tidak bisa melihatnya, tapi kita bisa melihat dampaknya, ataupun dengan adanya roh itu kita bisa melihat dampaknya tapi tidak bisa melihat rohnya. Seperti contoh, adanya roh kita bisa bernafas, bisa bergerak. Kalau sudah tidak ada roh, otomatis manusia mati. Jadi sementara kita tidak bisa melihat roh dengan mata dan tidak bisa memikirkannya bentuknya itu bagaimana, karena memang tidak ada wujudnya, dalam artian tidak bisa dilihat oleh mata. Begitu pula Allah. Allah itu ada tapi tidak bisa dilihat oleh mata dan tidak bisa ditemukan, ataupun dannya itu tidak bisa kita pikirkan bentuknya bagaimana, tidak boleh. Akan tetapi kita bisa yakin adanya Allah dengan adanya perkara ataupun sesuatu yang diwujudkan oleh Allah, adanya makhluk, adanya alam ini. Bon, soal hal yajuzu apa ta wenang apa ala khawdu manjigunem utawa bahas fi haqiqatir ruhi ing dalem sejatine ruh, wal bahsu tegese bahas an mahiyatiha saking haqiqatir ruh. Jawab, la yajuzu ora wenang apa dalika mengkono bahas li annal aqla karena sak temene akal iku qasirun kang cendhek apa akal an idraki haqiqatiha saking mahami haqiqatir ruh. Wal bahsu mongko bahas anha saking masalah ruh iku idho'atu waktin nyiak-nyiaki waktu. Wa hadza utawi annal aqla qasirun niku iku akbaru dalilin luweh gedine bukti ala kisori aklin ing atase kacendhake akal, ala kisori aklil insani ing atase kacendhake akale manungsa. Fa innahu krana sak temene insan iku lam yudrik ora bisa nemu sapa insan hakikata ruhi ing sejatine ruhe insan. Maka uniha sarta sak temen serta anane ruh iku makhlukatan makhluk utawa ciptaan Gusti Allah. Wa ghairu kharijatin lan ora metu apa roh anhu saking insan. Alasannya kenapa lihat to'at drapun yento pegot drapun yento megot sapa insan al amal ing angen-angen an idraki hakikati khaliqihi saking andor saking mahami hakikate zat kang nitahake insan. Alladzi laisa kang ora iku lahu tetep gede khaliquhu apa syabihun barang kang
ada soal apakah boleh kita membahas mengenai hakikatnya ruh? Jawabnya tidak boleh, karena akal ini tidak bisa, tidak mampu atau terbatas untuk mengetahui hakikatnya ruh. Dan juga pembahasan mengenai ruh ini bisa menyia-nyiakan waktu kita, karena kita tidak bisa melihat. Bagaimana kita bisa tidak bisa dilihat, kita sulit untuk mengangan-angannya. Nah, adanya akal kita ini terbatas untuk mengetahui hakikatnya ruh, itu merupakan bukti terbesar bahwa manusia itu lemah. Akal manusia itu lemah karena kita tidak bisa mengetahui hakikatnya ruh. Padahal ruh itu juga termasuk makhluknya Gusti Allah dan juga ada di dalam diri manusia. Alasannya kenapa? Kok tidak boleh mengangan-angan sejatinya ruh? Karena agar manusia ini tidak mengangan-angan hakikatnya, zatnya Gusti Allah yang menciptakan manusia. Soal hal tumkinu ru'yatullahi subhanahu wa ta'ala bil basari. Hal tumkinu apa toh mungkin apa ru'yatullahi subhanahu wa ta'ala ningali Allah subhanahu wa ta'ala bil basari kelawan peningal. Jawab ru'yatullahi ta'ala utawi ningali ing Gusti Allah ta'ala bil basari kelawan peningal iku mungkinatun, mungkin aklan saking arah lil akal atau saking arah akale. Wa waqi'atun lan kang tumibo apa ru'yatullahi ta'ala fil jannati ing dalam swarga lil mukminina kedue pira-pira wong mukmin, naklan saking arah dalil nakl. Alasane fa inna Allah ta'ala krana satemene Allah ta'ala iku maujudun, maujud. Wa kullu maujudin utawi saben barang kang maujud iku mungkin apa ru'yatuhu ningali ing maujud. Qala wasdawuh sapa Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala. Wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wujuhun utawi pira-pira wajah yauma idzin ing dalem dinane qamatil kiamat atau ing dalem dinane kiamat iku nadhiratun kang mencorong apa wujuhun ila rabbiha maring pangerane wujuhun iku nadhiratun ningali apa wujuhun fayarawna mongko bakal weruh sapa mukminin ing Gusti Allah bil absari kelawan pira-pira keningal wairi kaifin kelawan tanpa kinaya apa yaumal kiamat ing dalem dina kiamat wa yujabulan den aling-aling anhu saking ningali ing Allah sapa al kafiruna pira-pira wong kafir. Alasane ziyadatan krana nambahi lahum maring kafirun fil hasrati ing dalem nelongso, fil hasrati ing dalem oleh nelongso wan nadamati lan ketun. Sekarang ada soal apakah melihat Allah dengan mata kepala ini bisa ataupun mungkin? Jawabnya, melihat Allah dengan mata itu mungkin secara akal, karena perkara yang mewujud secara akal itu bisa dilihat dengan mata kepala biasanya. Wa waqi'atun fil jannah lil mu'minin naklan. Nah, tapi di dalam surga nanti ini secara dalil nakli dalam Al-Qur'annya itu sudah diterangkan bahwa mukmin, orang mukmin itu akan melihat Gusti Allah. Bagaimana firman Allah, wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Maka di dalam surga nanti manusia akan bisa melihat Allah, manusianya mukmin
bisa melihat Allah dengan mata kepala, tapi biwairi kaifin. Caranya bagaimana? Itu tidak bisa digambarkan. Nah, terus nanti sementara orang-orang kafir itu tidak bisa melihat Allah. Alasannya ziyadatan lahum fil hasrah wan nadamah. Agar tambah susah. Pun soal hal isobatul ain hakun. Saat ini mengenai ain, pandangan mata. Hal isobatul ain, apa toh utawi oleh mekenan ini ain iku hakun nyoto. Jawab na'am, iya. Wadhalika utawi mengkono isobatul ain iku li anna ba'dhan nufusi karena sak temene sebagian pira-pira awak-awakan iku min sya'niha setengah saking tingkai napa nufus wa khawasihalan pira-pira kekhususane nufus iku annaha sak temene nufus ba'dhan nufus iku idana dorot nalika ningali apa nufus ila syai'in maring suwiji-wiji oleh ningali nadharan kelawan ningali nadharas ihsanin kelawan ningali krana nilang bagus wa ta'ajjubin lan gawa yusabu mongko den kenani sapa utawa apa almanduru barang utawa wong kang den tingali sapa ilahi al wa ilhaqahulan nemoni ing mandur ilah apa adarahu kemlaratan lakinna hadhihi nufusan ini tapi sak temene ikilah awak-awakan iku qalilatun gedhe jidan kang banget fala yang bagi mongko ora sayukjo lil insani kedue menungso apa ayu syugilah yen to nungkulake sapa insan afkarahu ing pira-pira pikirane insan bidalika kelawan mengkono isobatul ain kelawan mengkono bahas isobatul ain wayang siba lan yen to nisbatake sapa insan aksaroma ing luwe akeh barang iso kang den kenani bihi kelawan ma ila isobatil aini maring oleh mekananine ain au ila sihri utawa nisbatake maring sihir kama yafalu barang yafalu kang agawe ing ma sapa kasirun wong akeh minanisa ikan saking pira-pira wong wadon liana dalika krana sak temene mengkono yushghila afkaruhu bidzalik ila akhirih iku toisun umrum wa khifatun lan kaasoran. Jadi ada soal apakah ain atau pandangan mata itu memberi dampak pandangan mata itu apakah nyata? Jawabnya iya. Alasannya karena sebagian manusia itu ada yang diberi kekhususan ataupun sebagian manusia ada yang mungkin diberi kekhususan oleh Allah itu ketika melihat sesuatu baik nanti pandangan bagus ataupun heran ataupun ia benci itu bisa memberi dampak terhadap sesuatu yang ia lihat. Tapi hal seperti ini itu sedikit sekali, jarang sekali. Maka dari itu alangkah baiknya bagi manusia ini
alangkah baiknya jangan terlalu sibuk mengurusi hal ini atau membahas hal ini. Oke. Karena ini merupakan sesuatu yang remeh, tidak begitu penting. Jangan terlalu sibuk untuk membahasnya terlalu dalam. Seperti apa yang telah dilakukan oleh sebagian orang terutama para wanita yang menyangkut pautkan masalah ini disangkutkan pada masalah sihir. Itu malah termasuk sesuatu yang remeh. Jangan terlalu dalam untuk membahas masalah isobatul ain. Soal kaifa sebenarnya disebut ilmu Allah alam biswab.